Was. Asik. Siapa yang minta Mas? Oh Pak Haji Toto. Eji, spesial kagem Bapak Haji Toto kalian Bu Hajah Sri Purwaningsih. Kapilut sareng-sareng New Prambanan Campursari. Kalamun weros liramu. Niki Pak E. Paten iki anane tahan sarengmu. Pak E. Rasa tresna kang tak ada. Sareng iki ati kang koyo ora bisa ngucapi He oh oh eh oh eh he oh oh eh oh oh eh oh oh Reka. ati nanging aku wedi bloko bukasan teman He ha he ho. tresno nanging sajroning atiku gonku nandang tresno iki wis kinondrat sadermo lampahi Pak Haji, ya Allah, pripun kabarnya sehat Pak Haji? Ra gelem. ACC gitu. Monggo. Ulo sawah sopo gendut Datan nomor atiku wis kapilut Saibu bunga rasaku Lamun bisa jajakan sliramu Kodang kuning Mas. Oh ya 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 ya. Oh eh oh oh eh oh oh eh oh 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 Tak geyong-geyong, bakang digeyong. oh oh eh yo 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 Sejak sabuk sedek. asik dek masuk masuk Kalamun weros liramu. Paten iki anane tak sarengku. ayo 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 Hey, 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 ah. oh eh oh ah eh oh ah eh oh ah eh oh ah eh oh weh ah reket hey Nanging aku wedi bloko Ukasane damahan loro tresno oh eh oh yeah ah Sajroning hey hey atiku Ganku tresno iki Reski nondrat sadermo nglampahi ha Allah hey Pak Haji ngapunten iki kula mboten semangat anak muda semangat anak muda. Eji Bar niki bablasne podang kuning nggih Mas.
ulo sawah sapa ngendut datang apa atiku wis kapilon saibu bunga rasaku lamun bisa cecaket sliramu. Oh eh oh eh oh eh oh oh eh oh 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 yo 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 Esok aman omah wis ora krasa keluyuran golek sing tak mubang miterakanku golek ora krasa esok awan nganti wengi eman Maniman yen nganti liya kanyang yo Kliyang tak sama meja ning apa kekencangan tak rendik saka kadolan sareng ning ojek dheweke meja wey yo hey hey oh ah hey oh ah hey oh ah hey oh ah we oh we ha sleret ireng tak sawang katon manise ati bunga bunga yen kelakon nyanding slirane atiku kekeliwang si podang andudot ati kepranan terus mas nurang mendem atiku sansaya duterang tak seranani son wikan mulu hey hey asik ayo bu new Prambanan oh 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 sesak mlebu sedeng mas masuk dek esok maning omah wis ora krasa keluyuran golek sing tak sayang mubang miterakanku golek ora krasa esok awan Hey. ati wangi maniman yen nganti liya kanyang leyak tak sawang kegancangan tak rendik saka sarwa ngocek sareng ngocek dheweke male besok Oslo weha reketek kuning agawe pikirku komen sleret ireng tak sawang katon manise ati bunga ibu bunga yen lakon nyandek slirane neraka mangatiku kekeliwang
Gubuk asmara tak seranane samikat mulut tebet. Kenek rokoke bapak itu. Asik. Oh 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 sampai bawah, sampai bawah. Bapak ngaduh langsung. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak golere ning cagak kebak tulisan warna abang warna abang ada isi perangan jeneng yo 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 hey hey oh hey oh hey hey oh hey hey oh hey ah tak yo hey ah ojo ge tanpa bantal tanpa pasang buat apa sodo sodo asmara aurat ya bu gubuk kae makasih oh hey oh limet hey ringan oh yeah lumaku saiki lale lale gubuk aduh kebas silet kurene harga dirine wesan layang lami nganti gagatin hae hae ha hey Dek Putri 150. Piye, Mas? perlu bantuan atau ndak? Tenang aja Mas. Oke masuk. Aku adalah Wonder Siap. Woman. Wonder Woman. Semangat anak muda. Aku penting aja kena rokoke Pak Haji Toto iki lho. Watuk langsung. Ji, monggo. Marlboro soalnya. Bu niki napa meleh? Lah nggih niki setunggal meleh napa? Sek Mas, aja nganti entek iki nganti duit entek. Iya lanjut ya Dik. Iya, sasi deman Mas. Apa iki? Apa ya? Oh, rai iki lho dilebokne apa? Apa Mas? Lali aku. Oh ya. Catatan sajroning ati datang luntur saya mana ati aku kowe sesih deman dadi karwa marga lengit ning gubuk asmara sesih deman Oh, oh, oh. anak muda yo aku kon joget Oh, anak muda gimana ini anak muda? Yo yo yo. Ina empu jeru luwe becik pati nono timbang perpisahan ringan selestia tak rewangi samudrono marang kulawarga karawolan peputra balik liwat Yo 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 yo. Hey hey. Oh hey ah hey ah hey. Hey ah hey oh hey ah hey. Hey ah hey oh hey ah. rasane atiku senadyan mosling seryo semaku aku isih mampu ngadeni salahku sampai aku mangka gawe
dik entekne monggo. Urip pono kutha gedhe mita tukoke saisine apa-apa wae senadyan sasedeman mesti kasembadan. Bu Haja menyaksikan mawon. Diwakilkan Bapak Parjono monggo. Tindak mriki Pak. Yuk jogetan bareng-bareng. Jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran wasapadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan Malungko perang iki kanggo kuturang rampung Pilopati Kang Mas Prabu Kepala Kang wis seda labu ing ana segara tobat kowe wanita sing hebat orang ngerti yen brotolan nanging jagat. Apa ya Mas? Putra Ratu Prabu Pengging Damarmaya. Aku setidik duwe aji Bangdawasa. Rara jonggrang manutosana pundhut garwa. Yehe. Bebon nopo cah ayu anak sewu kudu dadi iya jonggrang panyuwunmu tak turuti asik yo yo mrambenan jonggrang kowe pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran wasapadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan tobat kowe wanita keparat ora ngerti yen Bandung lananging jagat putra Ratu Prabu Pengging Damarmaya. Ayo Pak Bos. Aku setidik duwe aji Bangdawasa. Rara jonggrang manutosana pundhut garwa. Yo Bandung aku duwe bebon lopo cah ayu anak sewu sawangi kudu dadi
ya jonggrang anak sewu tak turuti anak sewu sewengi kudu dadi jangan lupa yang dari Tokyo mau yang dari toko Pak Adik aja kendilan cau megak ojo gundelan susu ojo gundelan wasik yo
suwun rena lan wengi muga-muga Gusti ngijabahi sok kapan anggonmu bali iso kumpul kaya wingi muni balon nangka bebasane mung katon-katon sliramu wae asik dek lali pawelingku uga mono kanas janji-janjimu Soko hey hey elengmu ibu matur sembah nuwun ya pranggana ben kesel ana nangis sajroning atiku dik terus mas nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa asik dik tak suwun rina lan wengi muga-muga Gusti ngijabani sapan anggonmu bali bisa kumpul kaya ing ngene jaranan jarane kecil jaranan tahun ngono windono tak enteni ing pucuk ing tresno balon nangka bebasane mung katon-katon sliramu wae Pak Lasno aja lali pawelingku uga mono kanas janji-janjimu siap. Nek pengen ngerti aku jane ke isen. Lah isen ngopo tadi? Nek disoting karo iki wong. Anu, ketoke terfokus pada satu titik ngono to ya? Ora, soalnya kan aku mendino ketemu to.